Leave him. Oh my God. Gadene saran kuwi mletik. Mletik, Mas. Lah iku mau di video lak viral lho, Mas. Mas lek sak ndase. Ayo. Sabtu ora, kowe iku jerah sapi. Ora. Kaya sing numpak. Kursi lagi usul kok. Lagi diusungi kae lho. Heeh, Mas. Kaya panjak iki yo nek dikeki yo diombe ora yo wis. Kebangetan nek dhek iki. Geger weket mau lho lapong. Nek diaturi ya oke. Ayo lagi teko iki lho, lagi teko kok gedhe aku. Santai.